aku yo yo ditakoni Pak soal nek kembang kembang Lombok jenenge apa? Yo aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambel apa jenenge? Kembang kambel mangga. Kembang tebu apa, Bu? Yo sing kabur kanginan. Yo ngono. Kan lagune ngono. Sembah nuwun. Iya. Mandeg dhisik ya, Nak. Iya. Ora ketang sedhela, awak dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing SD Kanisius Sengkan kene. Iya. Acarane mengeti ulang tahun emas 50 tahun SD Kanisius Sengkan. Oh, ngono ya. Ingkang nalika semana SD Kanisius Sengkan Condong Catur Depok Sleman iki madeg rikala tanggal 4 Januari 1970. Mulai hitunganing taun saiki wis ganep 50 taun nggone madeg minangka dadi pasinaoning para siswa-siswa. Iya. Ambal warsa ing kaping 50 kanthi tema apa temane? Sangsaya ngrembaka migunani bangsa. Ki apik nok temane iki sangsaya ngrembaka migunani bangsa. Dadi siswa-siswa ingkang metu saka SD Kanisius iki besok bakal iso migunani tumraping bangsane awake dhewe. Ya. Atur panuwun katur panjenengane Bapak H.Y. Aji Wulantoro SHM HUM Kepala Dinas Kebudayaan Sleman, Bapak Abu Bakar Esos MSI Camat Depok. Ya. Bapak Reno Chandra Sangaji SIP Kepala Desa Condong Catur. Oh ya. Yayasan Kanisius Cabang Ngayogyakarta, Komite SD Kanisius Sengkan, sedaya warga RW 59 Sengkan Condong Catur Depok Sleman, sedaya donatur ingkang boten saged kula sebat mboko setunggal. Tiang sepuh murid ingkang migatosaken ing pamulangan SD Kanisius Sengkan. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Ya. Paraga ingkang ngayahi karya dados panitia, guru lan sedaya karyawan SD Kanisius Sengkan, dua komite sekolah, tiga tokoh masyarakat, atur panuwun kok dumateng panjenenganing kepala sekolah SD Sengkan. Yo. Ibu M. Sri Wartini. Yo. Kaget aku tak kira kepala sekolah iki rekmane disemir. Yo. Jebulno pancen yo ngono kuwi nok. Yo. Aku cita-citaku upama tuwa yo kepengin ngono kuwi lho nok. Yo. Rambut. Yo saiki Mbak
Elisa Orkaro Salaso iki sing kemarang di aturi utawa dikersake dening SD Kanisius Sengkan. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Heeh. Sinden saka Lambelu. Iya, pancen bener. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Heeh, nek awan. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng santen, yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake ki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi guru basa Jawa kok basa Jawa teng pletona mulite pekok kabeh. Oh iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar Budi Pekerti padake. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem. Yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Neng nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijep-jepke. Dijep-jepke piye coba? Digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen esok sugeng enjang dendeng deng sololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muridnya betah. Aku nek ngajari bocah-bocah kumpian basa Jawa kaya ngono. Tak jepke. Dadi do apal sugeng awan, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. guru basa Jawa. Berarti kowe biyen tau mulang SD. On sampunate. SD Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene ya mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ra sekolah kene aku ngerti kok. Kok sakit? Ana telu sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budi, Wati kalih Iwan. Liar amung ning kene. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya. Lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus? Ini Iwan. Aku ketaku cilik ngan bapakku cilik mbiyen wae Budiwati Iwan wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok sepene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan ya apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Ha iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa di basa Jawa mesti iki laron apa? Ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, la kae suarane apa? Lho kae suarane montor mabur. Nah. Oh, ngono. Lho kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada yo an yo. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora yo, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane wae nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bola-bali takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angel ra jamak-jamak. Takoni apa? Ayo werna-werna, pertanyaan iki werna-werna, angel. Pokoke aku dhewe aduh modiar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soal nek kembang, kembang Lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambel apa jenenge? Kembang kambel manggar. Kembang tebu apa, Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang tebu sing kabur kanginan. Ya bener kuwi. Ya baik, ana jawaban ngono kuwi wis ana, aku wis ngerti kok. Iya. Ayo saiki marai mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi yo kembang Lombok iki, kembang manu, kembang kambil manggar. Ah, bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo saiki nek ditakoni anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab ngono kuwi. Fi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Asing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus
gunung-gunung jeblok. Guru muridnya ya bisa takon kok. Pertanyaan Pak, besok pas siamet itu sekolah masuk enggak? Ya deh, kebelet prai ya. Ya kuwi. Wah, tunggalane. Aku ya tak omongi, dia tak uncal ke meneh pertanyaannya. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang ada yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab koyo ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh. Bocah ki macam apa? Saking kritis ya, Pak. Nah, iya. Bocah pinter ya. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Heh? Kuwi saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Yo angel lho, bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca. Wah, kritis tenan, Pak. Ku maca piye? Ya ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, be ubu dek idi budhe ngono. Iya. Kuwi bocah kira gelem maca. Heeh. Trimo dek dolanan TikTok. Kuwi bocahe dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya kalau saya enggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak, ibu dibayar tapi enggak kerja. Ngono kuwi. Wani kaya ngono Pak bocah jaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter ora ngakali ya kalah karo bocah. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya enggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono. Oh iya nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu enggak bisa baca 50 juta nanti kamu dibohongin loh. Harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati panjenengan. Yo disiasat panjenengan. Panjenengan bener kok. Apresiasi ya buat guru-guru yang di sini di Kanisio Sengkan yang dulu hampir enggak ada sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo saiki menang apa macam-macam jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok porak murid e saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono kok anake. Iki ora petok. Petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kuwi barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya. Nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya, Mak. Dadi sik ngendangi iki ya mantep tuh, mantep tuntung tangtung ngono seneng. Ngendangi mempeng, sik joget ming alun-alun ya ah wis. Ning ya ono, iya. Tung tung ngono kuwi wae wis rasah. Iya. Iya. Ya ono sinten sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi ndek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Oh, aku ramune ya. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa, ya. Ayo ngene nembang apa sa? Ya. Nembang wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Sik meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedoyo. Oh, ana kembang rawe. Ya. Kembang rawe. Ah, ya. Kowe anu apa jenenge? Oh, iki ana Pak Sumbang sa. Napa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Oh, Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik, ra apa-apa iki nggo contoh karo adik-adik Nadianto nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Pacar, ya, ya, rapopo, gini, lah masalah. Aduh, iki omahe Klaten kono, mbu tekan kene mongko picak lho. Ayo. Wah, sepele. Ya. Monggo Mas Pacar pelan-pelan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Nah. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo Mas Pacar. Kowe engko sing nyembang kembang rawe. Pajar wis sing anu bawa slendro apa jar sakarepmu? Okay. Lho malah watuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slendro. Sinom mawon ya, Pak? Heh? Sinom Grandel. Sinom Grandel? Nggih. Lho, elak tenan. Iya. Ki Nadianto ora
lesinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya iso ora iso. Le ning wong buta ki iso maca huruf braille. Ha ta sah. Bisa ya, bisa digrayahi ngene iki. Pinter dek ini. Tapi sekarang braille agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf braille hampir dilupakan. Oh ya aja kowe aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca e. Karena kue... ada Android ya berarti semua ya, ke Android. Karena semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Sayang sekali. Monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf braille. Ya Helen Keller dulu. Saka ngrayahi apa-apa kuwi. Lha maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayahi. Oh iki A, oh iki B. Oh iki. Apa iki? C. Oh, kok iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Yo. Memanesmu hangut jiwa. Ayo, anggere kleru pelok tak dedek cengelmu kowe ora. Sare ketino pelok kowe. Agawe ruci tenggal. Agawe ruci tenggal. Aku pendak-pendak eneng meng cacak ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno kuno diasmu kuwi. Ya. Ya sekarang ada fatwa kan wingi napa nggih Pak. Ten omah niku kula nyenggah nyetel keringitan panjenengan. Lah kok anten suwat. Ah apa marai ngantuk ngono. Sapa sik muni ngono. Ada orang cakap kita ni. Oh, ayo. Marai ngantuk. Radong kok. Nek kowe ra iso ngantuk wong. Ayo. Kowe ngantuk karo ora ora padha wae ya. Mas Fajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Yo. Ana roro apa kang si natya. Wah nganggo dimener ki. Enane-ene. Upama munduta rukmi tertentu tak tu iso tekan kene iki mau. Esek acet WA aku no. Oh. Mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Neng SD Kanisius. Kula nderek nganu nggih, sowan nggih. Ya, mbok le nulis piye? Ya. Pripun Mas niku sing nulis pripun nang WA niku? Nggih, pakai suara. Jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya, maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada. Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Saya kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi menyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Lah jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Hah? Ajeng kirim foto. Mrene kirim. Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Kirim kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten, lah wingi rak. Lah wingi ajeng kirim lemari pojokan ruangan. Barang tak takoni kowe iki ngopo ae parang ngono iki. Masuk mboten foto kula apa to dengkulmu mlosot. Foto meja, foto kursi apa. Aku lho ora weruh e, Pak. Berarti selfie tapi lopot ya. Mboten kula wingi ajeng ngene apa nggih foto-foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu. Juara 2 tilawah Solo Raya. Weh, lah elok. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sopo mene? Fotone bulkutan bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama ibarat wong numpak
Pak Prawo lumampah tanpa ing madyaning ing madyaning cala nidhi temah kunjing temah kunjing hangin cong neng paku lingan ya matur suwun iku sing nembang ben Mbak Elisa ya kowe mau wis dikai wis diparingi ro Mas Gun durung sampun oh ya wis ya kuwi wae kok ya kemari tak omongi kok ya Mas Fajar paring ngono kono caosono wis kono bali men dituntun kok ngleleng pelan-pelan Mas tak tuntun ah ngleleng ora sama awas iki ndase wong lho Mas nah pelan-pelan Elisa yo cangkeme yo elek. Yo umpane kesampar. Ha iya. Ayo cang ngawur ya ora. Iya. Ya ben nyarang yo. Nek anak ngono kuwi nggo conto. Iya. Tur dasare yo kejaba saka ku yo aduh-aduh panjenengane iki penggemar seni, penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo conto karo sing padha. Nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Ayo sa, atur ke kembang rawe, monggo, yuk, dados. Kok ame-ame ini orang nganggu kae mau. Saya suwe, saya suwe, sampai
banjur ngomong. Matur nuwun ngaten niku. Bener. Nek muni ana dit mbah. Masih bersama. Iya. Ya nyenengke ya ya ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ora Oskarus Udu Os. Os mau ning ngarani bapake mau Oskarus Alaso. Or or. Eh mboten napa-napa niku bapake wau sing marake kula saged sekolah, Pak. Oh, sak iso. Nggih, niku sik ngeloloske kula bidik misi niku bapake wau. Hadine salah ra popo. Bidik misi iki apa? Bidik misi sing marake aku sekolah ra mbayar. Oh, mulane kowe saiki rada peko wong sekolah ra mbayar. Iya, sekolah ora mbayar. Sekolah iku dune mbayar kok dadi ora mbayar. Ya ora popo ya, Mak.